Pak Tegerem lho. Wes dijarke rasa medhon nek kono terus. Mereka tuh melu kono pancen ayo. Iso wani. Geli ta ra? Ora. Ana kene gemboro. Oh, lucu sing mentalmu bareng dhuwur wae. Nek kono mes papot. Aku monteng ketu ya, bayang nek ketu. Lagi kok lagi. Kayak enak sih. Jano wes tinggal mulai ayo. Buka. Tegur itu langsung. Buka. Saya mau lho. Pendekar, ngono ana pendekar sing rambut dawa iki. Iku gede sing master. Pokoke. Iso ngono. Ketemu pulau segeman roti mana? Kaget ketemu weteng desa sih. Weteng desa kaget. Weteng kampung itu. Jalan foto. Malah bubi. Ada bubi bingung deh. Langsung terjenang ini. Sing baru ulang tahun nih kok lho. Ayo, potong. Iya, wes. Aku di pohon mangga ke piye? Wes. Ketemu karo pohon mangga ke piye? Aduh, iku lho. Gandul. Iya, iku lho.